Dilanjutkan acara selanjutnya, sambutan-sambutan. Sambutan pertama, sambutan panitia kepada saudara Muhammad Eko Prasetyo. Waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hatana lil imani wal islam wa ala alihi wa ashabihi nujabatil bararatil kiram, amma ba'd. Engkang dalam muliakan Romo Kiai Haji Mahali, engkang dalam muliakan Romo Kiai Haji Khairon Soho Sedoyo Asatid Asatidah wonten Pondok Pesantren Miftahul Huda menika ingkang kula hormati. Sedoyo santri putra lan santri putri ingkang dalam muliaaken ugi. Wonten mriki aminangkani kula dados wakil panitia ngaturaken matur nuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa hadiri wonten acara menika. Mugi-mugi dados keberkahan dados dalam panjenengan sedaya. Angka kali wonten mriki kula atas nami panjenengan nyuwunaken ngapunten mbok pilih anggenipun kula sakrencang ngaturi papan palenggahan ingkang boten meranani. Kula nyuwun agunging sih samudra pangaksami. Semanten mawon saking kawula mbok pilih wonten krinta-krintu atur, kula nyuwun ngapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Akhir kalam billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.